Wong tua kok dicilubal. Gong, ngan, truk, nun. Aku ngerti, we keweden to. Nggih. Mergo doyak bapak. Nggih. Bagong doyak sapa? Polisi. Anu nama lu? Bolo Dewa. Siwa Mandura. Nggih. Lah ngopo? Tak tantang cah kendele. Terus metu njaba rame banget. Riko Bagong malah mendiyo minggat tadi we. Kula aling-aling bakul dawet. Terus melipir lunga kula. Terus tekan kene iki. Lah aku mau dundang bapak. Wo, timbali Kang Rama. Heeh. Kon golek iki karo Bagong. Kon bontotane kon ngerincung sikile. Mudhar ora kowe tekan kene. Ngopo mundur? Terus sampean wangsulan pripun? Aku njaluk keterangan karo bapak. Jane eneng ngopo to Pak? Bapak crito nene-nene bla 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 bla. Saiki iki ngono kuwi, Tru. Ora gelem jelaske ming bla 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 bla. Kuwi kudu wis paham. Iya. Pun ngerti ceritane. Wis, terus aku ngluputke bapak. Kakak karo tukang torjo sing maune arep mbonto kowe ora sida mangkat. Wo, telat. Ora. Ora sida mangkat mergo bener ki omongane Antasena. Lah aku tekan kene iki wis sarujuk karo Kakang Garwaca, karo Kakang Antarja, aku arep ngewangi karo kowe. Tenena. Apa? Apa, Gong? Tenena, tenane. Tenane. Tenan. Lahir batin? Lahir batin. Gilani ora. Wah iya. Ngambung kok karo deleh. Itu. Ken mau rata itu gitu. Nah, tak anggap tulangan. Jiji. Ngelai. Ayo. Terus carane? Ngene, majuwo mengkonek kue loro tak tambah ini mati tak urip ke. Wah, iki ngebangin yang kita ini ngapus-apusan gitu. Habis ya. Iki kok kan majuin nek loro-loro tenan lar nambah ning nganggo apa? Mbok ora sok aneh-aneh. Kuwi aja ngeyel kok tapuk rambimu lho. Ki, banyu sungut iki. Ki nek tak peres metu banyune iso nggo nambani wong loro, nggo nguripke wong tekan ning pati sing durung winanci. Weh. Ape? Niku tukul napa karepe dhewe? Iki paringane Sang Hyang Baruna. Weh, bes. Bes dengkulmu mlocot. Baruna ki dewa. Sing iso liwat ngarep omahku ki Baruna jurusan Parang Tritis. Gobloke ora. Nek maju kula mboten iso, kula ora iso kon maju. Ngene wae. Nek kowe ora wani maju, kula loro tak dandani gelem ra. Dandani napa? Tak dandani Petruk doyak sapa? Ndara Werkudara. Bagong doyak sapa? Bolo Dewa. Nah, Petruk tak dandani Werkudara, Bagong tak dandani Bolo Dewa. Ngopo to saiki ora? Ya ya guys, nanti lah nyewa nanti. Lho nyewa piye? Sarana Cipta. Walah, lah tak ngundang Cipta barang ora. Sarana Cipta iki tegese nganggo kebatinanku kok iso wujud kaya ngono. Oh, siap, siap. Urung mesti lho aja dijupuk sik, urung mesti. Iki ora pangling kaya ponokawan Petruk kelawan ponokawan Bagong. Wah, pancen bener. Apa rumangsane kancane? Piyayi kok dijak salaman. Ya ngawur kok geng kowe. Dikipatke to tangane. Tanganku cocok kuwi pancen kae. Aja ludit. Nggih. Tatu ora, metu getihe. Nah terus kudu suntik. Wah, njaluk dit. Ah, Petruk iki mbadarke senengane. Petruk dalem Podorarjo sak praptamu. Pangestunipun sinuwun Prabu Puntadewa wilujeng ning Sambikala bekti kula kunjuk sinuwun. Iya ya Petruk ndak tampa pangestuku tampanana kula pun dienggo jimat paripe. Dayanana ing kasantosan. Ponokawan Bagong Podorarjo sak praptamu. Berkah pangestunipun sinuwun Prabu Puntadewa.
milujeng sowan kula tebih saking Rubeda. Iya Bagong, sesuk meneh nek ngadep ratu kuwi nyembah. Oh nggih. Ratu kok tok jak salaman. Keakrapan sinuwun. Dua pure ora. Njur anggepe ratu kuwi karo kowe iki derajate adoh kok akrapan. We dhewe kudu sadar mbiyen iki dadi ratu mergo tak coblos. Iya. Kudu merakyat dadi dijak salaman masyarakat ki aja lara ati. Aku ora lara ati Bagong mung tata. Modar ora we. Tidak sekrup aku. Kraton ana sekrup ora. Sesuk meneh aja ya Bagong. Nggih, mboten. Rarjo sak praptamu. Milujeng bekti kula sinuwun. Iya ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripendayan ana ing kasantosan. Pitruk slamet tekamu. Milujeng den bekti kula kunjuk. Yo tak tampa. Pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe. Bagong slamet tekamu. Bagong slamet tekamu. Gong ora gawe masalah. Jak salaman ra gelem e. Lah wong piyayi kok tok jak salaman ora gelem. Semaur sing apik. Mengetunipun Ndara Werkudara wilujeng bekti kula kunjuk. Yo. Penakno. Pun penak. Wis penak kok. Wis. Pitulung kantung bolong Kendara Arjo Saprabtamu. Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Yo. Bagong slamet. Nun, Bagong slamet. Pangetenipun Sinuwun Mandura wilujeng nering sambikala kepareng nglantaran sembah pangabekti kula kunjuk. Wah edan jangkep tata krama ukaramu. Pangetenipun nggih. Prayoga nunggu menunggu. Sampun mboten kirang prayogi. Sampeyan nggih disekecake nggih? Yo. Pun asal unjukan durung. Sami. Pitruk Padarjo. Ndara Janaka bekti kula. Iya, Bagong Padarjo. Ndara Janaka bekti kula. Iya, Bagong. Pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe. Pitruk wonten dawuh. Eneng apa Pitruk teko sira sowan mongko tanpa tinimbalan panakawan. Drama Bunga Pata Merah Hengson Priyatin Mas Bagong Mijil Tudah tanpa karyo sangkang renemekan gusti gelong rino sak sekarnyo kawan ana apa dene sira tak timbali malah nangis. Petro matura ya gene ana lakon apa ana kawan. Nuwun pangapunten kula niku jane boten kuat ngampet rasa panjenengan paring dawuh Petro ana apa mergi kanan karang kadumbel niki peteng. Ya Gong, wong listrike mati. Banget entuk-entukan ratake kowe yakin. Kowe ora mbantu kok. Pek
mateng sebabe apa merem. Sik, menengo sik. Engko tak nehi kalodangan, tak nehi wektu dua gelo sak pol-polmu. Niki meneng sik. Siap. Paham? Paham. Diem. Oke. Menak entuk dum berdua. Mboten kanyono-nyono napa sinuwun puntul dewani mboten mireng kabar. Ora Petruk, ndara karo cara mboten mireng. Ora. Ndara Janaka iki mboten mireng. Ora pono kawan. Pon anten sesasi niki bapak niku gerah. Syukur, mula nek mangan isi katan. Bapak niku gerah. Pun bapak niku ora iso napa-napa men nglekar teng amben. Nek didelok niku ragane kaya wis ora duwe nyawa men mripate kecap, kedip, kecap, kedip. Pun bola-bali kula bali Bagong niku budidaya goleke tombo ning ora ana sing iso nambani karo bapak. Mula kula gentenan kalih gareng kalih Bagong niku nunggu bapak. Bareng ngonten bapak niku dek malam Selasa kliwon niku. Tengah wengi niku dehem monggo biasane ngombe niku kudu diselang. Niki lho nek mboten percaya buktine Bagong niki sing sok nyelang. Maem ya iso ora iso, mimi ya iso ora iso. Bola-bali ming ambegane saya seru, saya seru ngorok teng riki niki mergo kok anudut. Lah tengah wengi malam Selasa niku bapak niku paring dawuh kalih kula, kalih gareng, kalih Bagong. Bapakmu dawuh kepiye? Destun temen Pandhawa nganti ora ngerti ento Kakang Semar nandang rogo. Kurkudara Kakang Semar loro banget. Wah, Petruk ora wadul, ora matur karo pepunden Pandhawa. Lagi saiki kowe matur. Petruk mbok yo sowan ning Madukara. Kok kebangetan temen Kakang Semar nandang gerah kok kowe ora matur karo pepunden. Repot. Sibuk. Lah sakniki kula matur bapak niku paring dawuh. Truk. Kowe sowan ning pepunden Pandhawa. Aku nyuwun pepundhan Pandhawa rawuh ning Karangkadempel 5 cacahe sinambi mundi pustaka jamus kelima sada. Ngoten niku. Ora kena gotang Pandhawa kudu jangkep 5. Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Klasdewa, Ndara Puntadewa mundi pustaka jamus 5 sada kuwi dadi srana mbok menawa nggonku waluya nirmala temah jati jati temah mulya. Ngoten niku. Mula sowan kula mriki wiyo diutus kalih bapak supados mboyong Pandhawa gangsal cacahipun rawuh wonten ing Karangkadempel sinambi mundi pustaka jamus kelima sada. Saken bapak ndara awi kula dereke rawuh teng Karangkadempel sinambi mundi pustaka jamus kelima sada jangkep Pandhawa gangsal. Nek panjenengan mboten rawuh teng Karangkadempel yakin bapak mesti sedo. Ya kang. Mergo bapak wis mboten gadahi kekuatan babar blas. Pun kula yasin keping 3 lho. Nek mari ya bek mari, nek sehat ya gak sehat. Ning ora ana undhane babar blas. Winganane bengi dek Petruk mboten nonton kali gareng ya mboten nonton kula wis omong karo bapak apa mati ya mati ning warisan didumse. Aduh paraimu lho kowe. Tadu Pak Genti. Lho. Bapakne kok ngame-ame warisan supaya aja nganti congkrah tro. Bapak wis kaya ngono wis ora iso piye-piye. Nek bapak ngerti-ngerti sek ngono ya. Piye arep ngedum warisan? Kowe mesti malak gareng kae meneh arep cilik ning metakil kae. Mesti apa-apa dihaki. Aku entuk apa? Aku ki meng wong sarwa ngalae. Omahe meng manggon nang pawone bapak aku ki. Ya mesake kok. Eh kowe njaluk bapak, ora tau dikaei.
Petro dalem mundur sikek. Mundur kok, mundur. Lalalalala. Ngapae? Ngapae, ngapae? Ratu dilungguhi sikile ora. Sorry. Ora sengaja kok ya. Salahe nang kono. Loh, dhisik aku. Oh iya, Dek. Ampun, Dan, ampun. Kowe tak jarwani ya Petro, nggih. Yen to bapakmu mbutuhake Pandhawa 5 cacahe dina samengko ora kelakon. Loh. Sebabe mara sawangen. Kadangku ingkang mapan ana ing pepungkuran iki etungen cacahe pira? Ditunggu. Ji, ro, lu, pat, mo. Loh kok 6? Iki rasa. Kowe ana ngono ta, Yem? Ngisruh-ngisruhi pikiran kowe. Minggir. Kawayahe kok ceniningan nang kono. Tunggal kalih 3 sekawan. Oh, tu, jiro lupat. Loh, kok mung papat, Tru? Papat kok. Kok namung sekawan? Kowe tak kandhani ya, Petro. Nggih. Kadang utawa pepundhenmu ya kuwi Yayi Sedewa ninggal praja. Loh. Sebabe mergo didukani kelawan bendaramu jadi pati. Lah kok iso didukani sebabe apa? Mergo Sedewa nggondheli pustaka Jamus Kelima Sada. Lah pustaka ajeng dipotokno ndi? Disuwun ngambil Koko Prabu Ndarawati. Lah kok Sinu Ndarawati ora ana? Petro ora seru-seru. Aku nek tok oyak kaya ngono kuwi gendandapan Petro. Ratu gendandapan. Mergo Koko Prabu Ndarawati rawuh ana ing negara Ngamarta nyuwun ngambil pustaka Jamus Kelima Sada. Pandhawa nyaosake marang pusaka marang Koko Prabu Ndarawati nanging mung Sedewa ingkang gondheli. Oh, dong kula. Dodok seling perkara kula wis paham. Dadi Ndara Sedewa niku nggondheli pustaka Jamus Myang Jimat Kelima Sada. Mergo ajeng disuwun ngambil Sinuwun Prabu Ndarawati. Lah Sinuwun Prabu Ndarawati alasane napa? Dasaripun napa kok nyuwun ngambil pustaka Jamus Kelima Sada? Mergo Ndarawati ketaman pegebluk bisane waluya yen to tinumbalan pustaka Jamus Kelima Sada. Terus alasane Ndara Sedewa? Sedewa ora ngentukake mergo pusaka kuwi dadi pusakaning Pandhawa lan pusakaning para kawula. Pustaka kuwi panguripaning para Pandhawa. Yen Pandhawa koncatan pustaka Jamus Kelima Sada, wong kang ora seneng marang para Pandhawa nggone bakal gawe sengsaraning para Pandhawa angel mijet poe ngranti suwe banyu sinaring Petro. Oh bener. Bener niku. Mula pusaka niku aja nganti pisah karo pepundhen kula para Pandhawa. Pusaka niku mboten pusaka bain-bain. Nek Pandhawa koncatan pusaka Jamus Kelima Sada, Pandhawa niku dadi ora duwe kekuatan. Apes kekuatane. Nek ana wong sing ora seneng karo para Pandhawa, gawe cintrakane para Pandhawa niku angel mijawa ngentranti suwe banyu sinarin niku pas. Ngendikane terus Dewa niku bener. Mula Sedewa tu muli gondheli. Lah niku bener. Nanging ngerti ya sing nyuwun ngampil pustaka Jamus Kelima Sada kuwi Koko Prabu Ndarawati. Koko Prabu Ndarawati kesembahaning para Pandhawa. Nek cara kula mboten nyawang sembahan. Nek nyuwun ngampil ya nyuwun ngampil sanese pusaka ana jeneng pusaka kok di silih iki cara pundi? Sing jeneng pusaka niku duwe daya, niku mergo diasta dening Kang Kagungan. Pusaka kok disilih-silihke niku mboten ajeng ana dayane. Dadi nek Sinuwun Ndarawati nyuwun ngampil pustaka Jamus Kelima Sada supaya dadi kinarya nambak rengkaning praja. Kula nuwun sewu. Niku gek-gek ming alasan. Mula Ndara Sedewa gondhel niku wis pas. Lah kok terus dadi iso lunga? Mergo ditukani karo bendaramu jadi pati. Dora Werkudara. Iya, Petro. Terus karo bendaramu Werkudara ditundung lunga. Minggat. Ngaten. Iya, Petro, kowe kok ngerti? Lah biasane Dora Werkudara niku karo anak-anak ya ngoten niku kok Antasena tukake rokok, ora gelem, Pak. Minggat. Ngonten niku wis biasa kula niku wis weruh bola-bali wong kula ngomong Ndara Werkudara kuwi cilik nganti gedhe kok dadi kula ngerti lagak lagu lagiane. Dadi Ndara Sedewa niku lunga saka negara Ngamarta mergo Ndara Werkudara. Iya Petro Gong, eh ana masalah iki. Piye? Ndara Sedewa lunga, Pandhawa ora ganep 5. Masalahe kok lunga? Lah kowe iki ngrungokke ora?
aku turu we. Bugi ngantukan, anggere ya nek ngantuk ngono bar jam 12 ora ngantuk to. Oh. Mergo maling. Wah. Maling dengkulmu mlocot ora. Iki ana masalah. Masalahe Ndara Sedewa lunga. Sing marahi lunga Ndara Werkudara. Mergane didukani. Masalahe Ndara Sedewa iki nggodani pustaka jamu sing Jimat Wisata. Dis. Goblok banget ora. Aku wis omong akeh banget nek mau mbok ngrungokke. Aku makler. Ya nyon ngapura dadi Ndara Sedewa lunga sing nundung Ndara Werkudara. Heeh. Mbah, masalahe apa? Tak urus iki, Tru. Ya. Bagong wong edan karo Bendoro nuding-nuding. Sampeyan ngaku Wajagara, satriya iki nek goroh cethel kasatriyane. Perkara apa? Kowe nundung Sedewa, ha? Kowe nundung Ndara Sedewa apa ora? Wah, iya. Dasare apa aku tak takon? Sedewa wani karo aku. Dikandani ora ngguku, aku wegah duwe dulur yang dikandani ora ngguku. Tak tundung minggat. Terus saiki nek nganti Sandara Sedewa minggat, Pandhawa ora jangkep 5. Monggo Semar loro, isane mari nek Pandhawa rawuh 5, cacahe nang Karang Kajembel. Nek nganti mung 4. Nek nganti Semar, endi Pandhawa? Jira lupan teksek ngono piye? Hah? Ora mikir to kowe? Kula kandhane nggih Den, Pandhawa niku aja nganti godhang. Merga Pandhawa niku nuwun sewu, 5 cacah iki wis ngrambangke dhewe-dhewe. Ndara Puntadewa kuwi nuwun sewu. Sing barep kuwi nglambangke Ndara Puntadewa kuwi ora tau gelem perang, ora tau gelem tumindak Allah, ora tau gelem tumindak sasar susur, watake resik lahir batin manembae tabri. Nyembah karo sing gawe urip. Mula Ndara Puntadewa iki perlambang wong sing manembah karo sing ngakarya jagat. Sampeyan iki kasantosan. Ndara Janaka kuwi tresna asih. Lho, kabeh wis lambange dhewe-dhewe. Kok dadi Ndara Sedewa kok tok tunjung lunga? Wah, Bagong ora basa aku iki bendaramu. Kowe kudu nganggo tata krama ora basa karo aku. Tuwa sapa Werkudara to, Bang? Oh kowe. Nah, aku ora basa ora masalah. Ora bakal kualat karo kowe. Kowe iso kaya ngene iki mergo aku sing budidaya. Kowe iso dadi satriya, sampeyan iso lengganing Jodipati nek aku ora ngewangi babat Wanamarta jaman semono. Apa entuk Pandhawa negara Ngamarta? Kowe ngewangi po? Kowe meneng wae cangkeme ora satriya. Ora kowe iki ngewangi ora. Kowe meneng. Meneng diem. Iya, iya. Aku nak omong apa-apa kuwi pokoke ngiyai. Yo yo yo. Ngono entuk didomong loro. Apa-apa kok didomong loro. Hah? Nek kanan kaya ngene sampean notohke nyawa. Nyawane sapa? Nyawane Semar. Meneng ngono sampean seneng Semar mati, ha? Nek ngono sampean seneng Semar mati, ya. Sampean bunga Semar mati. Wah, Bagong. Hilang toto kramamu karo aku. Kowe wani karo Werkudara? Nuwun sewu, kula ora wani karo Werkudarane. Ning wani karo pambegan sampean. Sing rumangsa bener dhewe, ora iso disalahke. Kula ora setuju carane kaya ngono kuwi. Lah ngopo? Aku teratapan. Teratapan, Dik. Dik. Malah. Ayo. Saiki kowe ngecak opo, Truk? Hmm. Truk. Hmm. Wangsulana, Truk. Lah piye? Aku ora patek wani nek ngene iki. Kowe jireh ora kene, kene. Wong kene wis kebanjut nyegur kali, maju yo klebus. Mundur yo klebus. Lah kowe beda pedomane karo aku. Lah piye? Aku nang nyeblong kali ndodok sik. Ngedugang ora.
kersane pripun? Ora usah nyuli karo Bagong. Wah, yen pancen ora trimo karo lungane Sediwa, mergo tak tundung. Anak-anake Semar arep ngopo? Nuwun sewu, mbangane kula kelangan bapak. Lho kula mati teng negara ngapar to kula wujuti. Yo, metu coba. Oke, oke, Dra. Ora sembrono lho, Dra. Ndara Werkudara. Lho wong Kendeli ngene iki kok sebacuk nantang ora kaya kowe, kowe iki nantang kok mundur iki ngopo kowe? Nek kaya aku wis sebacuk nantang ngene iki iso luweh. Mbangane kowe karo aku kelangan bapak. Neng nganti Ndara Werkudara ora iso nemokke Ndara Sediwa, ora kersa goleki dina iki. Oh, rame-rame antas marang-marang putung. Gecek ndas. Wah, gecek keti. Metu coba. Nuwun sewu. Iya, Bagong. Anane kedadian kaya ngene iki mau mergo Kresna nuwun sewu Sundarawati ngilih pusaka jamu Slima Sada. Iya. Sapa sing ngerteke ngeterke tekan ngene? Ngeterke. Koko Prabu Ndarawati diderekke Koko Prabu Mandura. Nah, iki sumbering masalah. Ratu kok dihu. Sampeyan sing ndareke Sindarawati. Yo. Sampeyan ngerti mboten, Sindarawati niku tenan-tenan apa ora negara Ndarawati ketaman pegebluk. Yai Prabu Kresna rawuh ana negara Mandura. Dheweke ngandhake karo aku matur kalawan aku yen negara Ndarawati ketaman pegebluk. Bisane wali ana Rama Tomajati yen tinimbalan pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Aku dadekke seksi supaya melu selane negara Ngamarta. Terus aku matur nang Yai Prabu Darma Kusuma. Yen to para Pandhawa kudu ngelingi lelabuhane Yai Prabu Kresna. Tumuli dadi geger iki mau. Ah, iki. Sak ngerti kula, Ndara Werkudara niku wonge angel nesu. Nek ora ana sing mubu-mubupi, nek ora ana sing ngompori. Sapa sing ngompori Werkudara? Lho, aku ora. Ngaku wae. Ngaku wae. Glandang nang kono wae. Hus. Gonku aku njaluk lho nenggolo dijaluk piye butuh aku ora ngerti para kowe ya sampean kudu tanggung jawab sampean melu gawe masalah luwane Ndara Sediwa sampean ora gelem nemokke Ndara Sediwa kula sing ora trimo lho kowe nantang Baladewa lho ora nantang meng kula meng kepengin sampean tanggung jawab tegese kowe nantang karo Baladewa kowe nantang karo Rata Mandura. Apa mbok ora kewedi karo kowe ya? Nek ndi papane wong bondo itu, metu coba lekane atiku. Rugi. Apa wi? Ngrekoso-ngrekoso kok tak njogo. Rajos. Jiri. Ora sakakan gurum tan mokon ayo. Karepmu piye? Pokoke sampean gelem golek apa ora? Aku ora gelem golek. Ora gelem ora gulung kowe. Metu coba legane aku padha. Bagong nan. Lah kowe iki ngopo? Nantang Koko Prabu kok Koko Prabu? Metu saka Ndaturaya kok kowe malah begogo. Eh santai. Sing repot rak kono. Mungkin rum siap-siap karo yo mangkat yo saiki ndas lek ketinggalan kereta. Ora ono Baladewa kok nesune tentang kereta. Wis aku anggere mlebu nang kraton iki kabeh wis ngono apa jenenge kowe? Njur do ngawur kata-katane. Kuntal Dewa barang kok tentang ya sing gedhe pangapuramu mboten banten menapa wis kono nek arep genahke perkara iki metu on jaba sendika ngestaken dawuh nyuwun pamit pamit nyuwun pamit madal pasilan jinipun sing ati-ati aja kaya bocah cilik nggih Ndara Janaka kula nyuwun pamit iya ya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik kuwi sing muni aku. Ojo kaya bocah cilik nggih. Ndara nek kula lan mangan nggih. Iya ya Bagong sing ati-ati. Njaluk. Sing ati-ati nang sambi kula. Waduh kok bolak-balik lho mong. Yem aku lunga sik ya. Inggih wis tak kendhawuh.
suwe banget ketemu karo kowe. Engko cipika-cipiki ya, Jem. Inggih. Ayo kangen no ya, inggih. WA-mu isih kae sing wingi ngene to, inggih. 081-125-250-375. Aku ngitung-ngitungan. Inggih. Kuwi adimu kok? Inggih, lemu banget. Ora josok salin nganggone adimu ya? Inggih. Sandangane aja sok ganti. Inggih. Nggone adimu kuwi nek tok nggo iso tok cantolke pundak ngene iki. Saking gedene. Ora tepung kok wis ngrasani pakaian dalem. Aku ngarepi dhewe. Aku kena ngene. Nyon pamit sinuwun, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ngene nggih. Mergi nek nganti kula mboten ngelingke Petro, Petro iki nek pun nesu wah. Mbok bayani tenan, yakin sumpah. Mboten mantra-mantra wujude mono kawan, mboten karo sapa-sapa ora wedi. Apa ya nggih? Dewe nganane malam setu nika gelut kali Bathara Narada. Perkarane apa Bagong? Susukan teng jero kotak. Kok iso enggak ada ora weruh. Dosare kabeh. Bathara Narada ning musuh-musuh Petruk sadok rame teng jero gludak-gluduk. Sing dameke nggih kula. Ya wis syukur yen to kaya wong nggih ngoten mawon nggih nyuwun pamit. Iya ya sing ngati-ati. Bareng. Iya. Pun ya Ndara Janaka. Iya ya sing ati-ati Bagong. Ndara Sembadra sehat to? Sehat. Ndara Srikandi? Iya ya waras Bagong. Syukur. Pun ya Ndara kula. Iya Bagong sing ati-ati nang nggih. Eh ya Nak. Nggih. Dadah. Nggih ngatos-atos. Wedon ora tak kandhani tuman wae. Wis merno-merno ae gawe masalah terus nang kampung iki. Adek malam Selasa wingi. Malam Selasa ngopo? Ora do ronda. Remi dolanan iku mung hitungan kok kancane do ditempilingi. Nek bosen kula pisah ajur sak kampung. Kula terus mlayu saka ngomatahe lek truk. Iso meneng ora? Petruk wedi karo kowe gila. Nggih mun ngonten mawon nggih ngabari tok. Iya. Njeng ngampun gawe anu tatu atine Petruk. Iya Bagong. Nggih pareng. Iya. Monggo. Iya Bagong. Pun Ndara Janaka. Iya sing ati. Ndara Bimanyu sehat to? Sehat. Ndara nek kula nyuwun pamit. Iya sing ati-ati Bagong. Kowe ya Nak. Nggih sing ati-ati cerewet wae. Tonyo modar wae. Durung entuk-entukan dilokke. Kon ngaten mawon ya sinuwun. Iya sing ati-ati nang nggih mengke ndak Selak Petruk malah gelut kali Ndara Baladewa. Ya nek Baladewa menang, nek nganti kalah napa mboten mirang-mirangke ing ngatasé Ratu Mandra niku Ratu Dedaya Sekti Kalintang jayane perang kok nganti kalah karo Petruk. Ha iya to. Iya. Ngaten nggih? Iya. Are iya. Pun nggih? Iya, Pak. Pun nggih? Mbah, ra caturan. Oh iki wis krasa iki sing. Nah ora ngoten ndak ora rampung-rampung. Oh ya, kula tak metu tenan sanipun mboten ajeng teng mriki mboten ajeng pamit pamit wong tak pamit pamit ya ora di perasaan babar blas. Pun nggih? Iya. Kula niku ya gumun. Aku ya gumun. Sebab e kok cerewet. Ora dikai duit kok. Bagong Ratu Lenggah Siriwaka orang gawa probiya. Waduh. Ndara Janaka. Mengko yen wis tekan Karang Kadempel tak paringi. Kapan? Ya mengko mesti tekan kono, Bagong. Ndara nek kula anduwe. Tegas iki aku seneng nek tegas iki malah seneng. Nek wong tegas iki sing kere tetep kere sing sugih tetep sugih. Ngono kuwi arepku. Nggih sampun nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih. Ana nggih. Iya. Eh, jukene Dimas jan ngestaken jam kok ora. Mula Gatot dina samengko mangkato golek ana Petruk ora iso ngaturke Petruk ana ngarsani wong tuamu aja takon dosa lak deplok siramu. Mriki ngestaken dawuh.
Gondorjo, wonten timbalan. Golehi Petro. Petro mbok bondo tangane kerincung sikile hadepno ngarepane bapakmu Jodipati. Aku dhewe sing bakal matrapi Widono karo Petro. Nggih, ngestaken dawuh Antasena. Piye, Pak? Golek ana Petro. Petro aturno marang wong tuamu Jodipati. Sik. Nek Kakang garu kanca Kang Antarjo saguh goleki mono kawan Petro, nek aku diskusi kek, Pak. Monggo dhisik piye? Aku tak takon. Mesthi eneng perkara, mesthi eneng sebabe kok nganti Petro wani karo bapak. Nek ora ana perkarane tangeh Petro wani karo bapak. Mergo aku ngerti watake Petro kuwi. Petro ki abdi sing setya bekti karo bendoro, abdi sing bangun miturut karo bendoro. Kok nganti Petro wani karo bapak? Petro belani makmu cilik Sedewa. Lho. Ana perkara apa? Paman Sedewa, pamanmu Sedewa tak tundung minggat. Sebabe Kresna kakangku rawuh ning negara Ngamarta nyuwun ngampil pustaka Jamus Klima Sada. Kinarya tumbal wadaling Projeng Dorowati nggone ketaman Pegebluk. Kabeh sedulur Pandhawa wong tuamu wis maringake punta wakmu ing Ngamarta, bapakmu aku, pamanmu Madukara. Lan pamanmu Nekula sawu jajar wis mangenyaosake pusaka marang Kresna kakangku ning merga saka gunemane makmu cilik Sedewa sing sajae ngluputke karo Kresna kakangku gawe murkane bapakmu. Wekasan Sedewa tak tundung. Petruk sowan ngandhake Semar loro, mongko Pandhawa kon sowan ning Karang Kadempel 5 cacahe. Gandeng Sedewa ora ana. Petruk muring-muring. Petruk nesu karo aku, Petruk ngundhamana karo Werkudara bapakmu. Mula kuwi perkarane Petruk wani karo aku. Cekelen Petruk ora iso nyekel, Petruk tak depok sinambu Antasena. Sik, Pak. Perkarane ngono kuwi. Yo. Nek perkarane ngono kuwi, nek bapak dawuh karo aku ora iso mangkat. Wah, kowe pancen anak sing bener dhewe kok sik. Ora perkara bener. Ning Antasena kuwi ora iso ndodhok, ora iso basa, ora iso tata krama, ning aku kuwi kulino mikir. Aku kulino gelar, kulino gulung. Perkara kuwi tak gelar, tak gulung, sing bener sing endi, sing luput sing endi, mengko bakal aku mesti mbelani karo sing bener. Miturut kowe bapakmu kleru. Wah, caidan. Caidan turune cah Bambung. Kowe ngerokke wong tuamu. Bapak kok dadak nundung Mak Cilik Sedewa. Kuwi lupute bapak. Mak Cilik Sedewa tok tundung mergo nggodhele pustaka Jamus Lima Sada. Iya to? Iya. Nek miturut pitunganku Mak Cilik Sedewa bener, mergo pustaka Jamus Lima Sada kuwi panguripaning para Pandhawa. Bapak iso kaya ngene iki mergo pustaka Jamus Lima Sada. Nek nganti pusaka mau ilang saka tanganing para Pandhawa, Pandhawa apes jurite. Kuwi alasane Paman Sedewa bener. Terus saiki nek pancen Durwati ke Taman Pegebluk, apike diteliti dhisik, aja gampang percaya karo wong. Arepa sing ngendika kuwi Siwa Durwati, ning ana tetembungan kedung jero iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti. Saiki runtang-runtung saben dina ana lho Pak sing mentala nyuduk saka mburi nyilakake saka mburi iki akeh. Dadi upama Siwa Durwati kuwi dicubriyani karo Mak Cilik Sedewa kuwi bener. Mula nek perkara iki Petruk wani karo sampeyan, Petruk tak anggap ngadeg ana ing bebener bapak sing kleru. Ora guneman. Wah, bayi mejang karo wong tuwa. Mengkari kowe gelem mangkat apa ora? Ora gelem mangkat ora apa-apa, Gatotkaca Antarja gelem mangkat. Do mangkat kono. Do mangkat. Ning wis tak antepi, nek nganti dawani jotosi Petruk iki salin perkarane. Aku ngiwangi Petruk. Dimas Antasena bakal adu arep karo pun Kakang. Aku ora wedi. Dimas Antasena bakal perang karo pun Kakang. Aku ora wedi. Aja kok kowe ngeluru, ngarepku iki aku ora wedi kok. Setan. Kowe demite. Wah, ora caturan. Gadot wonten timbalan. Mangkat. Wis ana mangkat to. Ning aku arep goleki karo Petruk. Aku ora tega nek Petruk disia-sia karo Kakang Garwaca Kakang Antarja. Aku ora mentala.
aku ki arep kaya ngene tau tate nampa pangudange Petruk, tau tate digendong karo Petruk, tau tate digudang karo Petruk, dimong karo Petruk. Dadi sapa wae sing arep nyilakane karo Petruk nek Petruk bener mungsuhe Antasena. Wani karo bapakmu, sing tak wedeni apamu, sing tak rodo mundur. Bapak ngadeg ning tumindak sing salah, nuwun sewu, nek ora iso dibenerke paripaksa aku wani karo bapak. Kanon wonten dawuh, mangkat. Mangkat to kono. Ora usah tekan goleki Petruk ning kene wae yo dadekke sisan karo aku yo. Waduh. Nyuwun mawonten Rama Kyai. Nyuwun mawonten menika mangke salin bubuhan kula mengsah di Mas Antasena. Wah, kowe wedi karo Antasena, mboten perkawis ajri. Nanging lingsem menawi dipun pirsani dening sanggaring para kawula ing atasipun putra jadi pati sami regejegan kula nyuwun mawonten. Kondurjo mangkat, nyuwun mawonten Rama. Tinimbanipun kula panca bakah kaliyan kadang kula Antasena paripaksa kula dinten sak mangke badal dawuhipun Kanjeng Rama. Wah, gara-gara cangkeme saiki. Gara-gara jatuh cinta. Ayo, areng apa kowe? Piye saiki? Iki iki ya do manut karo aku mergo iki ya pancen mikir tenan nek muncul karo Petruk kono jajal. Aku rasa ngewangi Petruk wis, Kang. Nek kowe iso ngalah karo Petruk, bumi langit tangkep. Mergo aku ngerti. Petruk karo Popono kawan kawe dewa ngejawanta. Kaya anake kakekne Semar. Kakekne Semar ki sang Hyang Ismaya. Tegese Petruk ki isih turas dewa. Nek nganti wani karo Petruk, kowe iso ngalake Petruk wae. Wo, satriya kundang kalukengrat. Arep kowe otot kawat balung besi ning Petruke ngimbane wesi sembrani. Bareng ngantem karo Petruk, Petruk mingkari mbuka tangan tememplek kabeh modar. Ayo menyango. Nare mangkat-mangkat to. Kang Antasena ki mangkat to, Petruk ora tedhas upas. Wong Petruk ki senengane nyekel ula. Kae nek ora duwe lawuh mesti turut sawah golek ula dirajang-rajang golek lawuh. Mula nek karo upas sapa wae Petruk ki ora temomo. Iya, Dimas. Heeh, wis nang kene wae rasa lunga-lunga. Didhawuhi Kanjeng Rama ora sah wedi, anggere dinengke wae rak suwe-suwe mumet terus ngombe puyer terus turu. Dengkulmu melocot. Gatot nyuwun pangapunten, Antasena nyuwun pangapunten. Wah, Petruk alabrake. Ben, nek ora dingono kok arep-arep dawuh karo anak tumindak ala, barang tumindak ora bener kok anake arep kon kelepetan dedusan. Aja gelem, Kang. Wong tuwa iku ora sak suwe, ora sak teruse bener. Ning kadang kala tumrap dheke bener, ning gurung karuan tumrap bebrayan kuwi bener. Lah iki sing dilakoni Bapak Werkudara kaya ngene iki. Tumrap Bapak Werkudara kuwi bener, ning tumrap kowe, tumrap aku, tumrap Petruk ora bener. Wajibe awak dhewe aja manut. Iya, Dimas. Malah nek perlu iki gandeng Petruk doyak-oyak. Bapak Werkudara kowe karo aku ngewangi Petruk. Mengko wani karo Kanjeng Rama. Ora apa-apa, wani pisan-pisan ki ora apa-apa. Wong tuwa ki nek dinengke wae ya karepe arep menangan dhewe. Mengko aku dosa, tak sandange. Tak sandange. Ning nek ana apa-apa Dimas sing nyandang. Wis aku sing nyandang. Yo, aku manut Kakang Tojo. Yo, aku manut Dimas Antasena. Yo, mel aku, Kang. Wisanggeni maya wisanggeni maya Wisnu Pratinto ong ong wisanggeni maya Wisnu Pratinto ong gong kriwian dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Kowe aleman kok. Lho. Aleman ngopo? Heh, ndadak nantang Ndoro Werkudara iki ngopo? Lah aku ra sing aku ra mbelani dapurmu iki to. Kowe iki sing mau bengok-bengok nantang Ndoro Werkudara barang Ndoro Werkudara maju terus kowe mundur, nek ora ditandangi ndak tuman wae. Ning iki dadi cilaka, Truk.
kok Ciloko? Iki Ndara Werkudara golek kowe. Kowe mesti dipateni karo Ndara Werkudara. Aku kowe, aku yo katut dosane. Wong aku yo nang kono. Lah kowe mau kok ora metu ngopo? Ah urung ngarep metu kok. Lho tekese kowe mau kok ora metu ngopo? Aku golek mungsu. Lho. Mungsumu? Entuk Baladewa ora luwih Ciloko. Rumah tahu kowe iki nek dolanan beboyo kok senenge ra jamak-jamak kok. Netar ketrimane urip mudhar watur. Netar ketrimane urip, Tru. Sisan gawe wong netar ketrimane urip ya aja mung cilik-cilikan gedhe sisan. Nek nganti Ndara Baladewa ngetokke Nenggala, ngetokke Alugara, ora wedi. Lho. Kok ora wedi? Sing jeneng pusaka. Heeh. Kuwi isane ampuh ki mergo saka kersane sing gawe urip. Wah. Kok iso? Wah, ora arti critane Nabi Musa. Loh. Wah, kowe iki elek ya elek terus sok nekani pengajian. Lambene meh golek wedange kok. Nek ora entuk ngelmu. Mm-hmm. Nabi Musa kae entuk firman saka Gusti Allah. Musa, tongkat kuwi samplukno ning Laut Merah. Mergo entuk firman saka Gusti ngakarya jagat, tongkate dadi digdaya. Ning nek ora entuk firman saka sing gawe urip, tongkat kuwi ya ora digdaya apa-apa. Oh, mula Nenggala Alugara kae ora bakal duwe daya apa-apa nek ora entuk firman sing gawe urip lan digunakake tumindak sing ora prayoga. Iki tenan iki. Nek ditamake aku karo kowe, monggo kowe karo aku iki wong ora tumindak luput. Yakin to? Wis to, percaya, mesti modar. Omonganmu ora ketemu gugur. Ora bakal temomo, wis to, yakin. Iki Ciloko ya awak dhewe. Mlayu wae kok mulai yo. Mulai piye? Mulai nang nganti mulih nang Karang Kadempel, matur karo bapak, nek Pandhawa 5 ora tekan Karang Kadempel. Kowe seneng nek bapak terus mencicil, ha? Puas kowe. Kowe anak model piye kaya ngono? Bapak ngrungokke omonganmu. Piye Petro? Pak Pandhawa lunga siji Ndara Sedewa. Dadi Pandhawa mung papat tur pustaka jamur Sripasada diasta sinuwun Ndarawati. Gluduk. Pengumuman berita lelayu. Puas kowe, ha. Areng ame-ame warisane bapak kowe. Ora lah diar kon piye, maju ya mutar, mundur ya kelangan wong tuwa. Nek cara aku ya, Tru. Heeh. Tinimbangane mulih kelangan bapak luwung ning kene dadi bledok sidede bleke bodo-bodo si bleke bodo sidede bleke bodo angel kata-katane heeh ngono wae wis diikhlaske mati ya iso wong urip sing dinteni apa kejaba mung modar ta kowe karo aku ki mung ngenteni urutan heeh saiki mati sesuk ya mati wis dilakoni. Sing mungsuh Ndara Werkudara kowe. Oke. Sing mungsuh Ndara Baladewa kowe. Sik. Iki wong loro. Ha iya. Lah sing mule aku mungsuh Ndara Werkudara kok kowe sing mungsuh Ndara Baladewa kowe. Lah kowe ngopo? Aku ora wani kabeh. Ora wani kabeh ora. Apike kleru le nata wayang iki kudune nang kene. Gak dapat mulak malek kowe nek carane ketoprak iki metune saka kene ora saka kene totok ngono kok totok saka kene ya ora apik ngono kok kon ngekeki kamar hotel ya mlayu ta yo mlayu nang ndi mule iki awak dhewe mati tenan gong mergane mati tenan modar tenan iki kowe ngopo e kowe ngopo lho mlayu nang ndi rono ati gong ora ana nek nasibe awake dhewe kaya ngene. Ngapa jane mbok terus terang? Nek kira-kira Werkudara iki ngandhake anak-anake.
giatun kau jontor-jontor sih nak. Terus kau nyebar gula yawa dewe. Orang sahabat dia. Kau mungsu wong tuane. Gatun kau jontor-jontor sih nak. Tete ane untune. Mbok cangkeme sing apik, Gong. Ngapa? Ora ana wonge. Santai wae. Ana ana wonge aku ya ora wani berkata seperti itu. Wong basa Indonesia ora cocok berkata seperti itu. Berkata seperti itu maksudnya. Wani tenan. Wani. Nek umpama Ndara Garkaca tekan kene, Ndara Garkaca senengane nguntir sira. Aku ya kondang nguntir bayar. Dorontorjo nyembur, aku ya kulino nyembur. Dorontoseno, kae wong kocluk. Anak Werkudara sing ora duwe sopan santun, ora duwe tata krama, wani karo wong tuane iki sing ngontosendok. Ontoseno, Ontoseno. Nek tekan kene, tandangane padha-padha lepetok. Kowe mbiyen DSD dilatih baris ora? Oh iya. Pandu e. Pandu ki bapakne Pandhawa. Anu maksude pramuka lho. Sadurunge penggalang Pandu. Iso baris. Iso. Sep. Sira dirembat grek. Wah. Kap grek. Nek mengo-mengo ngono ya iso. Mek iso te gulu e. Maksude nek balik kanan ngono ya iso. Mano hadap kiri ngono ya iso. Iso. Balik kanan. Krak. Mundur 2000 langkah. Hei, srene. Aku nang kene wae kok truk. Kowe kirek kok kowe. Nang apa ora ngandani? Aku naik kowe wedi seneng e, Gong. Raimu pucet, pucet matamu. Konangan. Rene. Ndara Antasena iki ra apa-apa. Asem e. Tapi enjuk ngapura. Ngapura nggih, Den. Ora apa-apa, aku kocluk tenan kok. Dar. Nek Bagong karo Antasena iki padha-padha lepethuk, ha to. Guyon ah. Ciluba. Wis wong tuwa kok diciluba. Gong, Nun, Truk, Nun. Aku ngerti, we keweden to? Nggih. Mergo doyak bapak. Nggih. Bagong doyak sapa? Polisi. Anu nama lu? Baladewa. Siwa Mandura. Nggih. Lah ngopo? Tak tantang cah kendel. Terus metu njaba rame banget. Rika Bagong panomane mendi minggat ta dhewe. Kula aling-aling bakul dawet. Terus melipir lunga kula. Terus tekan kene iki. Lah aku ki mau dundang bapak. Wo, timbali Kang Rama. Heeh. Kon golek iki karo Bagong. Kon bontotane kon ngerincung sikile. Mudar ora kowe tekan kene. Ngopo mundur? Terus sampean wangsulan pripun? Aku njaluk keterangan karo bapak. Jane eneng ngopo to, Pak? Bapak crito nene-nene bla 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 bla. Saiki iki ngono kuwi, Truk. Ora gelem jelaske ming bla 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 bla. Kuwi kudu wis paham. Iya. Pun ngerti critane? Wis, terus aku ngluputke bapak. Kakang Garwo Kakang Torjo sing maune arep mbonto kowe ora sida mangkat. Wo, telat. Ora. Ora sida mangkat mergo bener ki omongane Antasena. Lah aku tekan kene iki wis sarujuk karo Kakang Garwaca, karo Kakang Antarja, aku arep ngewangi karo kowe. Tenena. Apa? Apa, Gong? Tenena, tenane. Tenane. Tenan. Lahir batin? Lahir batin. Gilani ora. Wah iya. Ngambung kok karo deleh. Itu. Ken mau rata itu gitu. Ora tak anggo dolanan. Jiji. Ngelae. Ayo. Terus carane?
ngene, majuwo mengko nek kowe lara tak tambani nek mati tak uripke. Wah, iki ngewangine ketoke meng ngapus-apusan iki, Tru. Ha piye? Ha iki kok kon majuke nek lara-lara tenan lar nambani nganggo apa? Mbok ora iso aneh-aneh. Kuwi aja ngeyel kok tapuk rambimu lho. Ki, banyu sungut iki. Ki nek tak peres metu banyune iso nggo nambani wong lara, nggo nguripke wong tekaning pati sing durung winanci. Weh. Apik. Niku tukul napa karepe dhewe? Iki paringane Sang Hyang Baruna. Weh, bes, bes dengkulmu mlocot. Baruna ki dewa. Sing iso liwat ngarep omahku ki Baruna jurusan Parang Tritis. Yo bloke ora. Nek maju kula mboten iso, kula ora iso kon maju. Ngene wae, nek kowe ora wani maju, kula loro tak dandani gelem ra. Dandani nopo? Tak dandani Petruk doyak sapa? Ndara Werkudara. Bagong doyak sapa? Baladewa. Nah, Petruk tak dandani Werkudara, Bagong tak dandani Baladewa. Ngopo to saiki ora? Ya ya gawe ya nendi le nyewa nendi? Lho nyewa piye? Sarana Cipta. Walah, lha tak ngundang Cipta barang ora. Sarana Cipta iki tegese nganggo kebatinanku kowe iso wujud kaya ngono. Oh, siap, siap. Urung mesti lho aja dijupuk sik, urung mesti. Ora mirang-mirangke rombongan kok. Lancang sah. Kowe nek cara kuno seneni kowe tenan. Oh, ndukoke wayang ki ora kena mbadarke penonton ngono kuwi. Nek carane simbah-simbah mbiyen seneni simbahku mbiyen nek ana muni urung badar disebut jenenge urung cukup. Oh. Oh, mbiyen iki ndukoke wayang nganggo sasmita to. Hmm. Anggere dalange wis. Ah, ngene iki Werkudara. Oh, mbok kandhani. Anggere muni ngene Gatotkaca. Nanggre dalange Anoman. Ngajalange sapa? Antasena gundulmu mlocot. Ana wonge. Ana wonge, ana wonge ra. Wis ya ngono wae ya, nggih. Engko nek tekan kene, lha kula mengkene diajar nek ndara Baladewa. Weh, gugul ana Baladewa ngembayang mati glendang nang kono. Kowe tak nehi kekuatanku ora apa-apa. Kowe percaya ora, Truk? Percaya, Nak. Aku kok ragu-ragu ya. Ora ora wis to santai wae. Weh, anggone kebaca di mati kowe bles. Mati tenan kowe. Sing nang dhuwur sira kuwi kutil, kutil tenggul mlocot. Kuwi diperes ora metu banyune. Ayo. Cilaka ora urip awake dhewe. Wis ora apa-apa mati ya wis ben. Ngono wae ya, Truk. Gongge. Manut pokoke nggih, pun pokoke tak cipta. Nggih, monggo. Ngempet-ampegan. Ayo, Truk. Iya. Oke wis, tak suwun karo sing gawe rup, muga-muga kowe iso malik apa sing tok karepake. Mun wis malik ora ndeleng lho. Aja gembelo sirahe. Cek sapa iki, Mas? Cekmu. Aku kok mangling ya. Karo saya dhewe kok lali. Wis suwe ra mangling aku. Wis ndak kok ya ngomong kok ndak malah ora rampung-rampung. Ge. Tan samar pamoring sukma sinukmaya. Winaya ngasepi sumimpen teleng ing kalbu. Pambukaning warana tarlen saking aku dadi Baladewa iki Bagong. Lah kok malah Baladewani Petruk pun mboten napa-napa saanane mon ora delunggungi sarane Bapak Werkudara lungguh dhuwur. Aku wis malih, Truk. Wis.
Wis ora Bagong, wis ora Bagong iki to. Aku wis Baladewa iki lho, sandangane wis ketok kok. Wah, wangun lho kowe, Gong. Bapak werku Dara aja lungguh ngisor. Lho. Apa nganggo pecah bane? Werku Dara iki nek ora mati ngono kuwi, ora dong anake kok ora dong. Tenguk mburi. Ngadeg ora aja tenguk, werku Dara iki ora iso tenguk. Nyiw. Ya wangun-wangun dandananku. Wangun ning niki bakale mudhar kok. Aku mati ngopo? Lah nek sinuwun Mandura ngerti tenan, lho, iki aku medhep kaca, jejeki siramu. Iki. Wah, ana werku Dara suden. Aku dereng mlenthung. Apa nek sujudku kudu mlenthung apa? Aku kudu ora ketang sithik. Alam lenteng ya rasim. Diapure ra. Rada maju to, nggih. Coba saiki aja nganti ketara, tak tes. Ora pangling kaya Siwa Mandura. Wah, anakku nggih anakku wong gagah. Antasena ya iki wakmu ing Mandura. Begiku katur Pak Dhe, pengis tuku tambahan ana. Ndak gegem dadiake jimat. Bapa werku Dara. Aku mau dadi werku anu Baladewa wae terus. Ora wis, wis angel diganti iki wis gawe wis. Nyuwara sing gedhe, swara weteng, swara weteng. Waduh. Malah muntah. Ah, wis sedina mung kisenan tahu. Muntah. Wis ngelih meneh iki. Suarane digedhekke. Wah. Nah, wis wang, wis wis aja duwah-wahi ya to. Anu opo rasa diputer-puter, Go? Nggih. Ndak wah volumene, nggih. Bapa werku Dara. Wah. Aku ngaturke sembah ya, Bapa. Wah. Nganggo omongan. Wah. Omong wae. Antasena anak kula nang Cah Bagus tak tampa. Antasena anak kula nang Cah Bagus tak tampa. Bapa karo sapa? Karo ibumu. Saka ngendi? Tamasya. Aja guneman sing elek-elek lho, Gong. Ngundak ketara. Ya, nggih, ya Antasena. Bapakmu ora bakal guneman sing elek-elek. Ora ku Dara slamet to, Yai? Pangadune Baladewa kakakku slamet. Pun ngenten iku ora apik pun mungkin nek diajar niki sing diajar nek kula ora ketara aja kaya ngono aja sebrono aku ki yo golek pekonipan yo werku Dara wis do linggo kene engko nek kae do teko tandang ngono ya Pakde wis ora usah kuwat aku sing bakal nandangi karo Nata Mandura apa dene werku Dara.